Sarah. Apa yuk? Delokan to iki, statusnya yuk parem iki lho. Menyang subuh mulai magrib, tapi ra sugih-sugih. Ngopo iki yuk statusnya parmi? Kowe iki kok radong to, Ro? Maksudte iki dek iki nyindir bojoku, soalnya bali wengi terus. Oh, iki yuk bener. Bener-bener iki statusnya parmi iki nyindir kowe iki yuk. Padahal yo Ro, parmi kuwi nek ning ngarepku kuwi apian banget. Tapi kok ning mburiku kaya ngono ya. Kuwi jenenge ati iki nek ngono kuwi rai gedhek ya yu, ngarep mburi beda. Eh, sapa Ro sing kaya gedhek? Iki lho yu, si Parmi nyindir aku ning status padahal ning ngarepku ketok apian. Oh iya yu, ati bener nek ngono kuwi. Si Parmi iki jelas-jelas nyindir yune. Emang status si Parmi muni piye? Coba ndelok iki. Delokan ki lho yu muni ngene, menyang subuh mulai magrib saben dina kok ora sugih-sugih. Lah sing kaya ngono kuwi nek ora bojoku sapa coba? Lho, kuwi apa dodol ngerti to? Nek bojone si Parmi kuwi. Kan saiki kan kerjane ning kutho, gek nek menyang kuwi subuh, mongko magrib ngono kae lagi bali. Oh, dadi ning ngono to yu lah iki mau lho yu ning marani aku wis muring-muring. Lah kuwi mau ki ya muni to, Ro, nek kuwi ki statusnya nyindir aku. Lah kok malah gentinya lah ke aku ki piye? Tan aku yo ora ngerti yo. Wes, sarah wes, yo ning yo wes. Sesuk meneh ta nek ora ngerti kebenarane, aja sok melu-melu kowe ora. Yo ati yo ngono, aja sok kakan mikir negatif karo uang. Apa nek mung sebatas status? Status ki ora usah dihiraukan yo.